nyingkar nyingkur. Tepuk tangan buat Mas Pandu. Wah, piye. Jan sae. Sae. Wiwitane nyingkar nyingkur. Engko dibagai lho Mas. Iya tenang wae santai wae. Lingsam yen ke mutan. Wis bagus apik. Nggih. Gek eneng sing pojok kono mudhar kete. Jan apik tenan. Lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyanengku bokas moro. Luar biasa. Tepuk tangan. Luar biasa. Matur nuwun. Yo, diteruske. Sak kelas kalian ki dalang jenengan. Oh, satu kelas. Nggih menika mungsuh kula, mulane kula teke. Nggih. Anggeripun ketemu nek mboten jabut-jabutan wulu sikil. Iki lho urung tuwuh neh sih petaki lho. Suwe-suwe gundul no. Senengane saben lungguh kok meng jobat jabut ora. Karo nembang ya. Garak ngemalah ngentahi do. Aya. Gayeng to rapati. Ora pati yo. Ayo, kali nembang ya Mas Pandu. Oh, tenan ora kuwi? Sawer. Kuwi 20.000. Ayo kene. nan. Wah disawer Mas, disawer. Wah, sing kae mau emang biru kok. Saiki malih. Iso protes iki Yan. Kok protes. Ayo. Langgamipun nggih. Nggih, monggo. Langgamipun dados. Lewat aku kelingan kubuk kae yen tak doler. Ayo. Neng cegak kebak tulisan warna abang tondo isi Jenenge gubuk asmara. Biyen kae. tresno Tanpa pantan, tanpa koso, bota-bote ketaman asmara. gubuk kae nyimpen ati wiwit biyen tumpuk saiki gubuk kae kebak cita wayang wangi nganti Catetan sajroning ati tatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning Oke. asmara. Oke. Yen
hubung asmara tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara kagem Bapak Ibu ingkang rawuh menawi dahar snack mboten enten sendoke ngapunten nggih. Ha niki dijikuki niki. Mbak Uun. Nuhun. Mboten niki nun sewu rikala semanten penggemar Kiseno Nugroho. Leres, pokoknya selalu support nggih. Matur nuwun. Penerusipun Mas Gading terus teng pundi-pundi Mas Gading petah niki nderek. Nek mboten enten piyayi tiga niki nggih kirang anu soalé niki saged kangge tolak bala nggih. Iki goyangan heboh dhewe lho. Heeh kuwi. Nganggo jubur. Mbak apa Mas to? Mbak apa Mas? Sing mbok blorok menika. Sampean goyang kok muni klotak-klotok ya apa Mas sing goyang? Iki nek jaman biyen. Ajeng kalih goyang jenengan gini bukan mboten. Iki nek cara jaman biyen sing swara kandel alus kan nek ngene iki. Piye? Jenengmu sapa? Sukino. Lah nek wengi Sukini. Kayak almarhum Ki Sena anggere Sukino karo Sukini seneng ku ra sama. Alah Gusti Allah kaya ngene ngono Bagong. Ya. Masuk. Masuk. Monggo lanjut. Cedetan sakjroning saya ati ayo aku kowe dadi gerbang kelareng gubuk asmara. Sampun. Matur nuwun nggih. Wis rasa wis seneng ngono kuwi wae kok. Lah, to. Wujud-wujudane iki wis gayeng. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kalian Pak Dalang, Pak Sinden. Sugeng dalu. Ingkang kawula hormati nggih para kanca-kanca pradonga, ugi nggih kula sanget hormati nggih. Matur nuwun dene kula saged minggah panggung malih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Jane kula pun kapok munggah panggung. Oh nggih. Jane pun kapok. Purun duet mboten? Pripun mengke mawon. Well. Wong kula wingi ndelok YouTube ki wis ana sing hujat ya bisa. Wis tenan. Wis nembang ora iso ngurusi sawer. Waduh. Wis. Nggih, sugeng dalu pripun niki Mas Dalang? Namanipun sinten? Pripun? Namanya nggih. Nami lengkap kula Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish, dene panggilan kula Reza. Sapa nama lengkape sapa? Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Panggilane Reza. Pripun? Entuk saka ngendi? Lah kula ki lair ora request jeneng. Niki sing maringi simbah kula, pun nonton sejarah niku. Oh lah nggih. Sejarah pun nonton. Sejarahe piye? Pripun? Sejarahe kepiye? Mboten sah. Oh, Mungkin nggih, mang mas wonten bukune kula. Nggih pun. Kathah ten klithikan kathah. Oh nggih. Nggih. Oh wis pun mang setengah meneh kono meneh. Pripun? Oh ya wis nebak sik. Walah nembang napa kok dijat meh. Ora. Terus jan. Suluk wae, suluk. Odo-odo. Oh nggih, odo nggih. Manut. Angkatan kalih. 6 songo menyuro. Manis. 6 songo menyuro. 6 mawon. Oh iya. Angkatan pira? Kalih. Oh iya. Aglar sagung prawadya bala. Kang samya mara seba. Apa rengganing kang busana.
pindha panjreng kang puspita minangka tindhing prawira beksu tira sumedya ngayahi karya pakaryaning praja ing jon apik ngono kok. Nek ajeng apik becang nanggap. Wah, niku mesti. Nggih, Bapak Ibu nggih, niki wau jawah tegese le rasulan niku kabul. Amin. Tenan. Wah, angger merti dusun wayangan. Wis kowe dadi bintang tamu wae wis ora usah rono. Wis ngono kuwi. Tamu lah wau wis pur kere mau. Pur kete. Pur kete. Dagel ya isih lucu aku kok. Waduh. Jan sombong. Wis ngono ning kono wae ora usah pindah. Oh nggih. Wis. Paling ya nek dagel ya payu ya. Payu. Neng kono nah para payu dalang aku engko malah. Lho, dadi dagelan nek ben bengi. Wah, nggih. Nek ben bengi iso tak unggahke Wah, daerahmu. Wah. Wah, Mbak Sindan jan. Dugake nembang. Kon jumeneng, milio. Awi Mbak, nembang jineman. Ya milio. Apa ya? Laras. Mbok mulai waras kok kowe. Paitan aku nek ro laras ki. Ket wayangan ning omah kae. Kowe iki kamerane ki ning kono wae. Endi? Ning kono kuwi kowe ning kono wae. Ya ning kene ra apa-apa. Nah. Madhepe kono. Kae lho kamerane ning pinggir. Wah iya. Dadah sik. Rasa. Gedang milih sinden. Wis kulino mlebu YouTube. Milih sinden. Milih sinden. Laras. Oke, monggo Mbak Laras, jumeneng Mbak Laras. Wis rasa di spoti padha-padha le rasa di spoti. Mau jalan aku kan mulai. Ya mulai kono. Mulai kono. Ya terke. Hah? Terke. Kuwi kon ngeterke kuwi. Men. Sidora. Hah? Mulai. Ya karo aku kok. Serasa mikiri sing rebab. Serasa. Neng panggung kok ya. Wis ning panggung ki ndekku. Milik bersama. Milik bersama kita semua. Ya. Ampun gumujeng kok, gumujeng. Nipun. Niki wonten pamundutan mboten? Mboten. Napa jineman guthik glinding? Apa? Apa? Nik napa? Bosok. Gak, pripun? Lah pripun? Gathik glinding. Lajeng napa? Ayo nek kleru. Jenenge wong kleru. Ora apa-apa. Apa manut? Ayo, Mbak. Ayo babeku kok kae santai wae. Ayo kono, apa manut? Dorong bukan. Lajeng napa? Dadi ati apa jerang gula? Dadi ati mboten apa-apa, jerang gula nggih, manut. Monggo. Dadi ati. Nek kula ten mriki namung bintang tamu nggih. Mboten sah nembang. Bawa. Pun ngancani laras mawon. Bawa. Engko kok dihujat meneh. Ora. Tobat. Apa iki saka dihujat sik lagi Oh, dialog. lho, kuwi. Mau saiki iki cacah ki akeh bakat kurang ragat cacah. Tenan. Mari dihujat. Wani dihujat ya men. Yo bawa. Wis mek sik ngrebab kae lho jerang gula. Ora kowe wae bawa. Sik wingi sing ngrebab wis nang omah. Wis bawa. Iki apa to iki mau? Dadi ati. Dadi ati iki piye? Gegaran Anjir. krami yo. Wah, aku ki pengen madhep iki ya. Waduh, tadi senani Mbak Agnes aku. Sarene lho. Yo, gegarane wong akrami yo. Ayo. Mek Mbak Laras bae kula tak Ayo ngacani. kowe wae. Ya genten-gentenan. Gentenan. Yo. Gegarane wong akrami yo. Gegaraning wong akrami. Wah. Tutu bondo tutu rupa. Yo. Kowe Ras. Kowe. Kowe. Ngundak karo blero. Ora. Oh, soalnya ra tau nembang. Gek ndang to. Mau odo. Kulinane ngopo? Hah? Mau odo-odoe apik banget. Apik ya? Oh, apik. Yo gendang yo gegarane, saka gegarane. Gegarane wong akrami. Tutu bondo tutu Tutu kondo tutu rupa. Munggah. Lah kok malik slendro lah kula ya melu. Lah gendere ning slendro kok. Pak Parjo ki wah jan.
Dek kuwi isih kelas 2 SD kok. Mudhik Parjo kuwi. Wong pelok kok gendari slendro. Parang ya SD. Tak apa-apa. Lah iki angkatane Bu Prastiwi. Nggih. Oh. Bu Prastiwi ki adik kelas e. Oh, adik kelas. Waduh. Semono kuwi. Ampun. Kelas 1 kok andang semono. Jan. Ayo Ras kowe wae Ras. Pun Kowe wae. Sak larik wae. lah niki mau pun mah diwalik slendro. Oh, ora kena to. Jan. Ayo, tenan iki. Ayo, kowe wae. Kowe to? Rambut tau. Waduh. Iki men ora diujat meneh ge ora to. Emah. Ora. Mumpung iki gara-gara. Pripun? Mumpung gara-gara. Lah nggih sing ngendika limbukan sinten? Pun mau. Monggo. Ya wis, ya monggo Mbak Mawar. Iki kok Mbak Mawar, Mbak Laras. Ge ayo. Kene ya apik. Ngono kok dadak aku. Amang ati pawe Ngopo guyu ki? Pisan. Ayo genteran. Moh, cepet to. Luput pisan yo. Luput yo. Oke. Oh. Dik Parjo ampun ngaten nggih. Wah. Wong wis dan ora rembang. Wis kowe beres, mundak. luput pisan kena pisan yen gampang luwe Pak ampun ngoten to Pak. Nganggo papat kok ya. Kan nganggo papat. Wis kowe ki manut to wae. Manut. Wah, bar iki diucat aku. Hah? Ayo ora apa-apa diucat ro aku. Ana wong njaluk Sherlock kok. Bolehkah Laras meminta Sherlock? Wis kaya nggon kartun-kartun kae lho. Yo. Yen angel langkung tan kenati numbas arko Mengko le nyumet mengko. Ora kok kontak soalnya. Salahke sik. Hah? Disalahke kono kuwi sik lho. Gowo. Ya wis. Kok ndak cikuk Febri. Niki Cah mau nyidingan. Dadi hati napa jenengan? Dadi hati mawon. Nah, lah gitu. Monggo Mas Reza dadi hati. Lah monggo Mbak Laras kok. Lho, kowe joget? Hah? Kowe joget? Wis nggih gampang. Menengo. Golek iseng kaya apa wong nyatane kalakan samrene Tetap
Yuk, lanjut. Yo. Woi, ayo joget kowe iki. Kepikiran Kok malah ngancani tengok mau